tapi niki batine boten mripate. Wa amaluhu lan ngamale wong sing makrifat lillahi kelawan Allah iku kasirun akeh. Kalau kula matur tentang niki sinten nami ulama namine Dunun al-Misri. Dunun al-Misri niku termasuk ulama sufi ahli tarekat, nggih, ahli tirakat. Tur piyambake nggih ahli makrifat terkenal sangat tengene kalangan ulama salaf. Piyambake julukane Abdul Faid. Abdul Faid niku kunyah Abdul Faid. Asma asline niku Thauban. Asma asline niku Thauban. Piyambake dijuluki Dunun kali al-Misri, enten dua iki. Dunun kali al-Misri. Niku mboten nama asli, sing nama asli niku Thauban bin Ibrahim niku nama asli. Tapi saking terkenale piyambake niku kata sing nyebut langsung Dunun al-Misri. Dunun niku nek al-Misri gampang. Al-Misri niku sing bangsa Mesir. Piyambake berarti sing saking Mesir. Dunun niku tiyang sing duwe cerita karo iwak nun. Niku meh sami kados sebutane Quran tenggene Nabi Yunus. Wa dzannuni idzahaba mughadiba. Nabi Yunus ten Al-Qur'an niku disebut ngangge dua nama. Enten sing nyebut Shahibul Hud, wong sing duwe iwak, maksudnya duwe cerita karo iwak. Wa dzannuni nggih sami, wong sing duwe cerita karo iwak. Nek Nabi Yunus kita sami maklum sedanten. Nabi Yunus niku kan nabi sing ditelan kali iwak sing jenenge iwake sebutane nun. Sing ten lebete perute niku piyambake mboten pecah, mboten ajur dimakan mboten. Malah saged tasih urip tur berzikir tenggene Allah sing terkenal zikire la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Niku redaksine mirip kali redaksi istighfare taubate Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam alaihissalam niku Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tiang niku kaya ilmu padi, semakin berisi semakin menunduk. Para nabi niku ngoten. Meskipun mereka derajatnya dhuwur tapi tenang sane Allah, mereka tetap tawadhu, tetap menunduk. Nabi Adam nggih ngoten. Lah benten nek kali Dunun al-Misri niku duwe masalah karo iwak nun, duwe cerita karo iwak nun. Siji dinten niku Thauban niku utawa Abdul Faid niku piyambake niku nate dituduh nyolong permata. Nggih, dituduh nyolong permata tenggene kapal, enten tiyang saudagar kalian numpak kapal sareng-sareng kilangan permata. Golek gak temu, akhire ningali Thauban iki ulama iki. Akhir dituduh wong iki paling ketoke kok maling iki dituduh ditoling ngantos diseret-seret. Akhirnya piyambake ngedalaken karomah ini kepaksa ngedalaken karomah. Ndonga ya Allah, jenengan ingkang maha pirsa napa sing kedadosan saestunipun. Mboten dangu iwak-iwak laut niku, iwak nun niku atus puluhan nggih. Ya wonten siji loro tapi puluhan niku muncul saka laut. Lambene iwak iki sami beto permata setunggal-setunggal. Sing ukurane luwih gedhe timbang kilangane sing saudagar. Langsung nyedhaki kapal ngeten kali Dunun aku dipendet setunggal. Nah, tak tempuhi.
Wis masih aku ora sing nyolong no tak tem kuwi bahkan luwe apik luwe gedhe. Akhirnya taslim sedanten. Nggih ngapunten Syekh. Panjen kita napa menuduh jenengan niku sing setunggal. Enten sing niku pendapat pertama. Ceritanya kados ngoten niku ceritanya tentang Karamatul Aulia tentang kitab-kitab niku kathah mangke saged dipirsa. Utawa sing nomor kali versi riwayat ingkang KPK piyambake juluki Dzulnun niku karena nguasani surat Al-Qalam. Al-Qalam itu kan kawitane nun wal qalami wa ma yasturun niku piyambake dianggap ahli dalam bidang Al-Qalam, dalam bidang ilmu tarekat. Bahkan piyambake niku gak ada rumusan konsep tentang ahwal, tentang tingkah haliyae atine menungso piyambak-piyambak niku ngantos bedhang. Niku sing pertama. Terus piyambake nggih ngapunten seperti sebagaimana orang pada umumnya yo nate luput ya, nate luput. Nate luput niku artine piyambake di masa-masa muda, masa-masa awal niku piyambake duduk langsung dadi wong sing alim saka lahir terus dadi ulama gedhe mboten piyambake kawitane nggih tiyang kados biasa. Nah, bahkan piyambake niku awal-awal niku sering nglampahi perkara sing malayani sing mboten enten manfaate. Tapi ora sampai dosa nggih, mboten sampai dosa sing maksiat. Memang enten nggih beberapa cerita para wali kekasihnya Allah niku kadang jenengan saged bedakaken minimal dados 3 minimal asal usule. Siji pancen saka awal pun dados tiyang sae-saestu saking lahir pun ketok karonae mergo dimong karo wong tuwa utawa karo wali-waline Allah sing pancen tiyang sae-sae. Sehingga piyambake tumbuh kembang ini mulai alit niku wis ketok saene, wis ketok mulyane. Sehingga tambah dewasa, tambah mulya. Kados Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku saking lahir pun apik. Bahkan piyambake teng riwayat niku temanakipe niku boten nyusu teng ibuke wayak siang ro mandun. Enek bayi apa Ramadan gak musuh ibuke enek. Ora peduli wektu, luwe yo nangis. Nek Abdul Qadir wekdal bayi niku mboten. Mbok diwenek-wenek mboten purun. Purune nek sampun bar maghrib. Kaya wong poso sampe mulai bayi. Pun enten sing nonton mulai kawitan pun sae. Sehingga tambah dewasa ketok tambah mulyane. Para wali-wali ini niku pilihan kan mboten saged dijaluk. Yo kita njaluk saged tapi nyeting mboten saged. Kabeh wong pingine kan ngoten pingine tapi kan mboten saged sedanten niku pilihan. Nomor kali enten niku tiyang sing biasa-biasa. Normal yo ibadah tapi ora terlalu apik mboten. Tapi ora sampai nglakoni dosa gedhe mboten. Tapi mantul-mantul pikantuk hidayah, pikantuk pitutur saking Allah, terus mudah dadi apik tambah apik. Enten sing ngoten, berdasar asale saka tawassul tengah-tengah, terus tambah mudah. Lah sing ketiga niku enten tipe sing masyaallah kawitan niku malah saking wong sing duwe dosa gedhe. Yo mateni, yo nyolong rampok nih. Kayak tentang cerita wali sinten niku Pak. Sunan Kalijogo. Kawitane sampai rampok ya. Brandal Lokojoyo. Akhirnya kepanggih Sunan Bonang. Akhirnya jadi taubat tambah apik. Lah itu sing kawitane nonton niku. Nah, dulu alis niku kaya tengah-tengah niku. Yo ora apik tapi yo ora sampai dosa gedhe mboten ya tengah-tengah. Dilalah piyambake niku niki sing cerita nate ditandheti muride. Pun dadi ulama ageng terus ditandheti murid
jenengan kawitane pripun kok saged dados kados ngeten iki. Terus piyambake dulan istri matur, kaya aneh nek tak critakno awakmu ora kuat ngrungokno. Maksudnya rapat ngrungokno kaya mungkin awakmu kok gak percaya nek tak critakno, mergo ceritane aneh. Terus akhirnya murid niku dedes. Monggo jenengan critakaken insyaallah kula taslim kula percados. Wis akhirnya cerita gurune. Biyen niku aku tau weruh enek manuk niku ceblok saka usuwane saka wit ceblok. Mboten saged miber. Nggih mungkin patah sayap atau patah kaki mboten saged miber. Ndilalah jenenge manuk wis tiba blek ngoten mboten saged napa-napa. Pikirane kan paling rasuwe mati. Ora napa dimangsa kali hewan sing itu nggih. Paling pikirane wis gak suwe umur. Dilarang saking tibane niku wae. Niku lemah niku biyak dados kali. Biyak lemah. Terus muncul kaya mangkok. Nggih mangkok emas. Sing mangkok emas niki isine niku biji-bijian kaya kismis ngoten biji-bijian. Sehingga manuk niku dahare saking mriku. Makane saking yo aneh banget to kan wong ora ono apa-apa terus tanah minyak muncul mangkok emas isine biji-bijian sing didamel pakane si manuk niki. Sehingga manuk niki dadi sehat mangane saking akhirnya piyambake iki pancen pangeran duduhno nang aku kuasane. Sepiro angele pangeran kabeh menehi pangan mboten enten angel. Nek Allah pun ngersakno rejeki kangge tiyang napa mawon sing ketoke dadi penghalang mboten bisa dadi penghalang. Lamani alima aqaita ora ono sing iso ngawang-awangi nek wis Allah wayahe paring. Mbok sikile ceklek, mbok suwiwine ceklek nek paling pancen Allah wayahe paring yo dadi paling tenang, ora ono sing iso nyegah. Nah, niku akhire dadi yakin kali Allah saestu akhire piyambake terus dadi wong apik tambah apik akhire dadi ulama ageng. Niku dinun al-misri. Makanya sebutane dinun al-misri. Bahkan ten riwayat lintune niki kula nate ngaos pas posoan jaman ten pondok. Tasih ngaos kali almarhum al-Maghfurlah Yai Jamaluddin Ahmad. Niku nek mboten salah nami kitabe niku wanita-wanita kekasih Allah. Napa nggih nami bahasa Arab niku niswatul auliya napa-napa ngoten. Enten namine kula supen. Niku diceritaken enten putrine Dunul Al-Misri niku gak ada putri. Nah, Dunul Al-Misri niku nek ulang Ramadan niku ngejak putrine mancing. Pados ulang kangge mangke buka poso. Anggo buka poso dijak mancing. Bapake mancing pikato iwak diculno karo anake. Dilebokno, bakku diculno. Oleh diculno terus sore lho alah tuh bapak nang wis oleh akeh bake kok kosong yo apa tak culne Pak. Lho lah kok diculne iku kan nggo buka posongku. Lah kok kabeh gak buka ta. Pak iwak ngono kan cangkeme mangan-mangan iki lho. Mungguhe putrine Dunul Al-Misri niku wiritan. Pak iwak niku maos tasbih. Nek jenengan pendet, jenengan belek, jenengan damel buka poso, iwake leren oleh tasbih. Lah jenengan wani nglereni tasbih. Niku tasbih teng pangeran mosok kabeh jenengan lereni. Nggih kula culne ben nerusno tasbih. Masyaallah putrine duwe pikiran ngono. Lah bapak, lah engko nek buka piye? Mangke nek buka, mangke pasrah mawon ten Allah kita niru iwak.
Sadurunge buka kita wiritan mawon, maos tasbih mawon. Wong iwak yo maos tasbih, mangap-mangap tok yo panganan yo moro gitu. Mosok menungso kalah karo iwak. Lah yo wis nduk, wis ayo mulai kosong Bu. Mulai kosong ditosi. Yo nuruti putrine. Putrine wah iki ibadah masyaallah. Mbah ini nutut. Dilawat derek mandek, mek mandek niku didodok daleme dunung Assalamualaikum. Niki enten kiriman saking raja. Enten kiriman saking raja. Dahar pirang-pirang. Bentuk akeh. Lho terus ya putrine, lho Pak, iki lho Pak kiriman saking Allah. Lek gak ngentekno timbang oleh iwak nggo siji loro, mending iki to sarana-sarana ya wis alhamdulillah. Kejadian niku mboten sedinten rong dinten, 3 tahun. 3 tahun niku sakuripe anak niku oleh kiriman saka raja. Reno-reno. Dadi ra masak misalnya. Gak tau tuku LPG niku. Mama misalnya. Dilalah badhe 3 tahun niku putrine kapundhut rumiyin. Kapundhut rumiyin, dulur alune tasih besar. Dilalah bar putrine kapundhut itu pengawale raja ora tau mara. Wis tau wis ora ana kiriman saka raja. Oh berarti iki kiriman saka raja mergo karomane putrine. Putrine mau nggadahi karomah sampai ngumpuli bapake masyaallah. Tiyang niku nek berhasil wonten. Guru nek berhasil niku iso ndadekno murid luwih pinter saka guru. Jenengan sing guru-guru nek delok pintere napa muridé luwih pinter jenengan seneng napa iri. Nek mestine nek guru waras yo seneng to. Alhamdulillah oleh kumulan berhasil. Lek tambah ini yo guru kocok iki. Mosok muridé tambah pinter wis nyanyi aku ra ilo opo guru. Guru niku nek ningali muridé tambah ngalim, tambah pinter, tambah manfaat, tambah seneng. Tiyang sepah gimana tuh nggih? Tiyang sepah niku nek ningali putrane putrine kok tambah pinter, tambah pinter. Bapak ibu biyen guru lulus SD. Ya opo putrane putrine minimal toh iso lulus SMP, SMA. Syukur-syukur iso sarjana. Makanya kalau tinggal di dalam tiang-tiang itu anak sarjana fotonya dipajang. Mergo saking senenge, saking banggane anake iso sar. Bagi wong kutha paling biasa ngoten niku. Alah ngene kok lho bagi tiang kita kados ngeten iki prestasi sangat, perjuangan sangat nggih mboten. Perjuangan sangat di lain napa niku tempat ataupun di tetangga-tetangga yang lain. Niku arek lulus SMP ndak pengen dirabekno. Lah kita asa sempet se anakku cek pengen sekolah ben tambah pinter, tambah manfaat. Diterusno SMA, bar SMA cek dijaluki wong anakmu tak rabi po, pinter sekolah dhuwur-dhuwur. Ora ben anakku sekolah dhisik sampai dadi sarjana. Makanya pas dadi sarjana jenengan perjuangan saya itu. Mboten namung biaya, tapi yo tekanan masyarakat sing umume niku wis ngrabekno anake SMP, SMA, bahkan wis iso nyicil dhisik kok. Nggih, misalnya sing uang muka dhisik. Nah, kalau iku sono sing uang muka 3 wulan. Nggih, nggih pas nggih. Wis di DP wis. Lho, gurung ijaban kok wis blendung lagi. Apa? Disebul sapa niki? Nggih niku Pak disebul kancane. Wis masyaallah. Oh niku jenengan perjuangan. Makane mboten napa niku dipajang kangge rasa syukur ningali foto alhamdulillah iso nyekolah mana sampai semule kok mboten pitulungane Allah, mboten hidayah Allah ewet sangat. Bon. Niku sekilas biografi ini. Lajeng niki dawuh sing nomor kali kolomben dawuh tentang kaidah bahwa wong sing wedi mesti melayu ngedol.
Nek wong sing cinta mesti ndoleki nyedhak, nggih niku umum. Tiyang sing ayem kali Allah niku mboten mungkin ayem karo makhluke Allah karena mboten cocok secara sifat pun mboten cocok. Nah sakniki dawuh sing nomor kali masalah tiyang sing pun kenal kali Allah, sing pun ngrasa makrifat teng Allah. Niku tanda-tandane napa indikator napa siji dadi tawanan. Dadi tawanan niku kaya wong teng penjara niku lho. Nggih dibatasi mboten saged napa. Tapi arti tawanan teng mriki mboten sifate negatif, mboten tambah apik. Karena tiyang niku nek pun kenal kali Allah, piyambake dadi tawanan mergo pun cinta kali Allah. Wis ora iso kabeh dibujuki kabeh golek barang haram, dibujuki kabeh korupsi, bujuki kabeh maksiat, dijak kabeh nakal, pun mboten saged. Piyambake pun tertawan kali cinta Allah. Aku wis kenal Allah, nek aku nglakoni amal sae, Allah ridho, Allah cinta karo aku. Nek aku engko nglakoni kemaksiatan, duraka, nglakoni pelanggaran, Allah benci karo aku ora gelem. Dadi tiyang sing pun kenal kali Allah niku kaya piyambake dihubungi nggih kalih aturan-aturane Allah, kalih cintae Allah. Sehingga piyambake mboten saged medal terus golek cinta liyane Allah mboten saged. Karena cintae Allah niku pun dadi notok, pun mboten butuh cinta liyane Allah. Tiyang kok ngaku cinta Allah tapi butuh cinta liyane Allah, dhewe notok berarti dhewe maksimal. Wa qalbuhu basirun, atine dadi duwene pengingat. Pengingat iki maksude nek meripat niki nek saged ningali barang-barang zahir iki, barang-barang sing maksus sing bisa diindra, bisa ditemen macam-macam. Tapi nek ati niki piyambake duwe istilah kita niku mata batin, iso ngrasakno tenan. Iso ngrasakno tenan. Bab zahire ketok, batine ya saged ningali. Sehingga batin niku nek ningali ngapunten bahaya sangat, kudu ngati-ngati sangat. Jangankan karo barang sing ketok haram, sing zahire ketok halal niku mawon saged semerat nek niki asale saka haram. Kula kesupen nama wali ini, enten waline Allah niku dites karo raja. Dites karo raja, apa bener iku kekasih Allah, pilihane Allah dites. Carane ngetes napa? Diundang prasmanan, nggih, diundang bacaan kali raja. Kali raja itu diparingi koyok daharan soto, dikai matok soto. Murite sagune dikai daharan soto. Ya rupa soto niku rupa soto ae. Tamu-tamu sing liya sami mangan wis enak bumbune pancen koki kerajaan, pinter kowe, ambune yo enak, rasane yo enak. Kali wali mboten didahar. Mboten didahar. Lho napa kok mboten didahar? Apa kurang enak mboten? Apa kurang sedep mboten? Lha apa? Mergo niki hukume haram. Lho, lah kok haram iki wae pitik lho. Ora iwak babi, ora iwak asu, mboten iki ayam. Nggih, tapi ayam niki dereng disembelih. Sampai ngerti. Sampai ngerti. Lho, kok iso ora nggih? Mergi niki masake dicampur. Ayam sing halal sembelihan halal niku dicampur karo ayam sing boten disembelih. Dicacah-cacah, nggih, dirajani cilik-cilik, terus didadekno siji tenggene kuali. Dimasak dadi kuali, didumno. Piyambake ngertos iki hukumnya halal. Wis nek haram pilihana endi ayam sing haram sing ora disembelih karo ayam daging ayam sing melalui disembelih halal. Akhirnya disembelih karo piyambake dipilih sing halal pakai sing temen. Sing haram sakuwari dipilih saged terus. Lho,
Lek sampeyan wis ngerti sing halal sing temen, lah yo mbok monggo didahar tetep hukume haram. Lah kok iso? Mergo dimasak dadi siji. Barang halal dicampur barang najis, barang haram niku nek dicampur diublek dados tunggal, hukume dadi halal apa dadi haram? Hukume dadi aku hati-hati. Halal mboten cager. Makane tiyang ngaku tengi nyambut damele kok halal. Wis dompete isine halal. Atusan ewu umpami songo jumlahe halal. Dilarang oleh 100.000 haram. Bentuke padha 100.000 padha. Dilebokno nang dompet rupane padha. Dikumpulno dadi siji dibuka maneh ra ono sing ngerti. Ra ono endi sing halal sebelah endi apa urutan nomor 1 nomor 2 mergo wis dicampur dadi siji. Iku sak dompet dadi halal haram. Sing halal asline sapa? 9 lembar 100.000. Sing haram 1 lembar 100.000. Tapi dicampur dari siji. Nah yo. Wah iku saestu iki beda. Endi sing dhuwit sing asale sono sing nek dhuwit masalah nilai gak masalah. Tapi nek panganan. Dilarang 100.000 sing wis dibelajakno kabeh, bener tukokno sego kabeh, tukokno beras kabeh. Oh, berarti beras iku 1 juta tuku beras iku enek sing 900 sangka sing halal, enek sing 100 sangka sing haram. Campur dadi siji. Tambahan kalau nek sudah dicampur dadi tunggal. Makanya kita niku diperintahno mati-mati saya. Tapi yang udah kali hasil di kita usahakan yo nopo angsale kita nyambut gawe niku pikantuk harta sing halal. Nah, tiyang niku nek pun kenal kali Allah ati niku kerosoan. Duwe basira, duwe peminat. Boten namung bedakno barang halal, barang haram. Boten namung niku bedakno tiyang sing duwe niat elek, niat apik niku pun salah. Tiyang pun gak ada basira ati niku sok bedakno iki wong sing duwe ati apik, iki sing duwe ati elek niku pun krasa. Meskipun lisan mboten usah nduding, secara syariat memang mboten asal. Nduding wong sampe nanti nyampe mboten asal niku. Tapi tiyang pun gak ada krasa dhewe-dhewe. Nah, masing-masing kita mungkin gak ada ngoten niku, tapi mungkin kadarnya tidak terlalu kuat. Lah semakin kenal Allah, semakin Allah daya pengenalan basira qalbu mata batin niku tambah kuat, tambah kuat, tambah. Jangan rasakan dia. Nomor 3 kondone tiyang pun kenal Allah niku ngamale tambah kata, salate tambahi, posone tambahi, wiritane tambahi, maca Qur'ane tambahi niku tambah kenal Allah, tambah. Wong aku tambah kenal Allah tapi kok nyudo ibadah lucu berarti. Lucu. Biyen sadurunge ngibadahi salate jamaah qobliyah ba'diyah yo tambah duha tambah tahajud liyo yo tak poso sunah ra tau ngene kok suwe-suwe melok ngaji Pak Idam kok jadi tambah kendul kok jamaah kotor kabeh qobliyah ba'diyah tambah ra tau. Lah niku mboten tambah kenal Allah, malah tambah adoh kali Allah. Dia nek tambah kenal Allah ngamale tambah kata. Nah ngamal niku enten sing ngamal zahir, enten sing ngamal batin. Ya ampun dinilai zahir tok niku wau kula nyono sing zahir tok. Ibadah salat, ibadah wiritan maca Quran. Tapi kita kadang boten saged nilai ibadah batine tiyang. Mungkin salate standar, ya ngono-ngono tok ae, ya salat 5 waktu utawa kok batin. Tapi batine, zikir batine tambah kenceng kita boten sembarang.
Dan niku tiyang sing tambah kenal Allah niku ngamale mboten namung sing dohir mawon sing batin ditambah kata tambah kata. Nomor kali dawuh niku lanjutaken. Al-maqalatu tsaniyatu wal khamsuna tawiqiku makalah kang kaping 52. Kala dawuh sapa Ibnu Al-Misri. Dadi 3 niki dawuh Ibnu Al-Misri tadi. Al-arif billah wong sing kenal Allah taala iku wafiyun wong sing nuhoni janji, wong sing menepati janji. Menepati janji kelawan apa? Kelawan nindakaken perintah-perintahe Allah niku. Nomor kali wa qalbuhu zakiyun, atine cerdas. Atine cerdas, saged milah lan milih. Nek ana barang apik karo barang elek, sing dipilih sing apik. Wis, niki gampang. Enek barang halal, enek barang haram, nek cerdas milih sing halal. Oke. Ana barang loro karone ora dosa. Tapi sing siji ana manfaate, sing siji ora ana manfaate. Milih sing ndi cerdas. Nah, contoh iki ngapun. Siji maca Quran, siji sekat. Ngapun. Siji maca Quran, siji sekat. Utawa reni wis mesti sak contone. Tapi mboten gawe dhuwit, mboten judi. Niki lak loro karone mboten dosa. Maca Quran ya mboten dosa. Main remi atau main sekat ya mboten dosa. Tapi nek piyantun niku ningali maca Quran ana manfaate, nambahi ganjaran, maka milih maca Quran. Tapi upami tiyang maca Quran bener ganjaran, tapi atine mboten ikhlas, atine malah pamer oleh maca Quran. Tapi nek main sing sekat utawa main sing dolanan sing mboten judi lho nggih, malah saged nuturi brandal-brandal. Berarti milih sing pundi? Nah, dadi ampun ningali berarti maca Quran karo sekat apik sing Quran. Lho, mbok lek ningali Qurane nggih mesti no. Nek ningali Qurane antara Quran karo papan catur, karo kartu remi yo mesti dhuwur Qurane ora iso dibandingno. Tapi ngelakonine niki lho, tergantung niat. Tiang maca Quran sae, tapi lek dasar niate pengen pamer, pengen riya, pengen sum'ah, pengen ujug malah dosa. Tiang main sekat sing mboten judi lho nggih, tapi niate ben iso kumpul karo tanggane, iso silaturahim, iso takon pitakon, iki apa kabar anake, apa kabar bojone, sehat apa ora, saiki duwe kesulitan apa, sapa ngerti iso tambah nulung tangga. Akhirnya main sekat terus tambah cerita tangga, yo aku ini anakku pendaftaran, ra duwe duit iki, lek meneh ra iso melunasi anakku gagal. Nah, itu akhirnya malah ngertos masalah itu akhirnya sakit bantu dan motifnya dewe-dewe ini. Amal itu ketoke secara dohir mungkin amal akhirat kaya maca Quran. Tapi nek niate awon, niate salah, niate keliru, akhirnya ya dadi ngamal dunya utawa boten ganjaran, malah iso dadi dosa. Tapi enten ngamal kok ketokane ngamal dunya, ngamal remeh. Tapi niate niat sae kangge silaturahim, ngaweruhi keadaan sedhereke tanggane, ngaweruhi kesusahan tanggane, saged bantu kedik-kedik, saged bantu minimal saged ndongane. Nah niki berarti lebih api. Makanya jangan dipukul rata. Niku atine bersih niku ngono. Ati cerdas itu saged timbang. Endi sing manfaat, endi sing luwih manfaat. Iki yo maca Quran manfaat, tapi kan kanggo dhewe. Ganjarane kan kanggo dhewe. Wong liya gak oleh manfaat, tapi nek aku duwe nasab siji gak dosa. Tapi loro yo aku mancen niat ben ngerti keadaane tanggaku, keadaane dulurku. Dengan cara boten menghakimi, iso ngajak napa niku dakwah malah. Kadang kita nek dakwah nggawa Quran ngoten nggih. Objek dakwah wong sing didakwahi niku kan ningali-ningali lah.
Kaya jenengan iki kula dakwahe beto kitab, beto Quran, cocok Pak karena tiang sae, tiang wis saleh. Settingane wis pemakai. Dadi kula dakwahe yo wong ini dilalah dakwah teng ngene ngapunten teng pinggiran. Sing tiang-tiang dereng kenal agama, sing mungkin ditasik dereng kenal akhlak. Lah niku lek digawakno ngene iki yo kaget yo mlayu. Yo tambah rasih do ngaji iki lho. Nah, akhirnya digawakno senengane dhek, tapi sing boten dosa iki pokoke syaratane ampun dilanggar. Digawakno sesuatu sing dhek seneng tapi aja sampe dosa. Oh, dhek tukang main yo digawakno awake. Yo iki saestu, tapi mboten ngangge judi. Main remi domino niku dosane nek nganggo kertu napa ngangge totoan? Ayo. Totoane. Mboten kertune ora salah apa-apa. Lho nggih mboten. Lah kertune nek digawe dolinan, gawe jagongi nek ten kota-kota, ngampun nggih, kota-kota niku nek pas wayahe Riyadin nggih. Tiang mudik niku kan kota sepi, Pak. Nggih, tiang kota sepi. Lah tiang-tiang ronda ben kuat melek ya napa? Ya ngangge ngono niku sih. Ngangge dolanan sih. Niate mboten tata ben kuat melek jaga kampung, jaga omahe dulure. Lho, ngoten makane niate beda. Niku atine cerdas iso beda. Aja langsung ditinggali ugi Quran. Ya nek delok Qurane karo rengine ya Quran. Mboten ningali Quran tapi fi'lul mukallaf sing kita lampahi kali Quran iki napa? Sing kita lampahi kali kartu remi iki napa? Niku sing ditinggal. Niku artine cerdas nek pun kenal Allah. Nomor kali wa amaluhu lan amale wong sing kenal Allah lillahi ta'ala bahwa iku zakiyun bersih, yaiku saleh, apik, resik. Ngamal sing resik, sing amal niki tambah waktu zaidun fi kulli waqtin tambah ngene. Makane tiyang sing kenal Allah niku mesti ibadah meningkat, imane meningkat, takwae meningkat, ibadah meningkat. Allah itu saya katakan ini waktu dari ada jadi 16 kalau tambah setuju. Kalau kita sampun bahas masalah fikih gini ku mayahrumu alal muhdits wa mayahrumu alal junub. Napa sing diharamno kangge wong sing kadas cilik? Wong sing kadas cilik mboten duwe wudu. Niku kan mboten angsal salat, nggih mboten. Mboten angsal tawaf. Mboten angsal dene Al-Qur'an. Mboten angsal beto Al-Qur'an mushaf niku. Pun tiyang sing kadas gedhe junub bar kumpul bojo bar metu mani niku sing diharamno luwih akeh malih kaya niku wau tapi ditambahi. Tiyang sing lagi junub dereng mandi besar mari kumpul bojo mari metu mani dereng angsal salat nggih dereng angsal tawaf boten angsal dene Al-Qur'an boten angsal beto Al-Qur'an boten angsal maca Al-Qur'an, maca sing ilate obat, sing metu swantene niku. Boten angsal. Terus boten angsal mlebet masjid 6. Nggih niku iki. Nah sakniki sing haram kanggo ibu-ibu utawa mbak-mbak sing lagi haid. Sing lagi nifas. Iki ada sana. Sing diharamno sami kados wau tapi ditambahi malih. Ibu-ibu, para wanita, para istri sing lagi haid lagi nifas mboten angsal salat, nggih, dereng angsal salat. Tapi untungnya salate mboten usah diqodho. Nah, enake iki istirahat salate. Terus mboten angsal tawaf. Lajeng mboten angsal demek Al-Qur'an. Boten angsal beto Al-Qur'an, boten angsal maca Al-Qur'an, boten angsal mlebet masjid sami, boten angsal mlebet masjid.
Nomor 7 mboten nangsal poso nggih. Sing lagi haid, lagi nifas mboten nangsal poso. Bedane nek kali salat. Lagi haid, lagi nifas mboten salat. Mboten usah digantos, mboten usah dikodhok nggih. Tapi nek poso Ramadan piyambake 7 dina mboten poso mergo haid, maka 7 dina kudu di sahur, kudu dikodhok. Ngoten nggih, paham nggih? Oh, mboten nangsal poso. Lajeng mboten nangsal apa malih? Mboten angsal kumpul bojo. Kumpul bojo sing sampe ngegulno lho. Nggih, paham nggih? Oh. Terus mboten angsal niki pegatan. Mboten angsal tolak. Tolak ini sajane lawanane mboten kangge ibuke, kangge bojone sing lanang. Kangge sing lanang. Dadi sing lanang nek sing wedok lagi haid, lagi nifas, mboten suci, ampun dipegat riyin. Nek kene pegatan ngenteni mengko suci niki sing apik. Wong lanang sing pinter nek gegeran karo bojone, pengen pisahan karo bojone kudu gawe ilmu fikih. Kudu gawe ilmu Rasulullah. Yen niku nek pengen megat bojone saestu pengen megat kudu pas wayahe sing wedok suci sing dereng dikumpuli. Nah niku tambahane. Suci sing durung dikumpuli. Karena nek suci kok berdikumpuli bahaya. Suci dikumpuli sik terus dipegat bahaya. Bahaya masalah itu sing wedok iso hamil. Nek saged hamil, makin masa idahnya lebih lama. Niku dolim tenggene sing wedok. Dadi nek kabeh tolak niku kula mboten mulangi tolak lho nggih mboten. Tapi niki mulangi tata cara tolak sing sunnah monggo Rasulullah. Cara Rasulullah niku pada waktu suci sing dereng dikumpuli. Dadi nek pas wae gegerane pas haid, maka diteni kok suci. Sampeyan sucine kapan? Mandeke kapan? Jogo karo. Iki sing aturan nyamuk. Mun jenenge lagi gegeran. Mene nek suci terus mandek, terus adus kandhani. Wis oleh seminggu kadang aku suci. Situ ora. Maksudnya sih itu dipegat, apa malah dilanjut. Nah, sih itu dipegat pas minggu. Lho iya. Lah kok suci terus aku wis aku pengen iki udan-udan kok sepurane lah. Ya tambah duwe ati malih malah. Lho gitu biasanya ngono. Biasanya lek mari rame, iku malah biasanya tambah mesra. Tambah harmonis ya jari ini sing ngono jari ini. Oh, niku nggih. Terus sing masalahnya pertama tawaf. Tawaf itu baik umroh utawa haji. Tiyang umroh niku kan pun enten daftare. Maksudnya pun enten jadwale nggih. Tiyang umroh kapan tanggal sakniki sampai tanggal sakniki. Dilamar kok napa niku medal haid. Lek namung batal wudu niku ulama tasih enten sing membolehkan. Maksudnya batale mergo napa riyin niku tasih enek sing membolehkan. Lek mergo namung gemekan tenggene tawaf niku kan saged gemekan nggih. Saged gemekan lanang wedok sing mboten mahram. Niku enten ulama sing boten membatalkan sehingga tetap saged tawaf. Tapi sing posisi haid. Nah iki. Posisi haid niku kan boten suci sehingga boten saged nglampahi tolak. Alhamdulillah kita sampun ilmu kedokteran kita sampun sae tambah sae. Saniki enten obat nggih Bu nggih mungkin dengan konsultasi dari umroh niku enten obat sing kangge menunda atau bahkan melancarkan menstruasi ben dan cepat mari ngoten lho.
Ben cepet mari, cepet mandek, benjing langsung saged tawaf, saged umroh. Ten haji nggih ngoten. Biasane enten keterangan ngoten. Sing masalah kedua. Nek mlebet masjid tiyang estri sing lagi haid, lagi nifas mboten asal mlebet masjid. Sebenarnya ini pendapat mayoritas ulama, pendapat paling bisa dipertanggungjawabkan. Nggih, sing paling saged dicekeli ngeten iki, sing wadon lagi haid, lagi nifas mboten asal mlebet masjid. Tapi kemudian enten masalah tentu di setunggal ibu-ibu nek Rebu. Ibu-ibu kan pengawasannya setiap Rebu. Kalau langsung bahas mulai mau tiap Rebu, itu kan tiap Rebu ngawas. Nek mboten ngawas kan ketinggalan ilmu kan eman, ketinggalan ilmu. Niku carane ya napa? Siji nek jenengan saged nderek cara sing pertama, atine mboten mlebet masjid, maka niku sing paling aman, sing paling sae. Tapi nek pancen kepengin kula tetep nderek ngaos, nek mboten nderek ngaos kula ketinggalan ilmu, umpami, maka saged nderek pendapat sing lemah. Ini pendapat lemah tapi saged ditut. Ini ku pendapat Imam Al-Muzani saged. Artinya wadon sing haid niki angsal mlebet masjid, tetap dengan catatan kita sampun ngangge pengaman sing aman, sing rapet lah, mboten motor. Tur napa niku logikanya karena zaman Rasulullah niku tiyang sing musyrik, sing non muslim niku enten sing mlebet masjid zaman Rasulullah. Bahkan ditawan tenggene masjid. Padahal non muslim. Lah non muslim karo wong wedon sing Islam sing lagi haid niku kira-kira suci pundi? Kira-kira dhuwuran pundi derajate? Tasik dhuwuran wong wadon sing Islam senajan haid dhewe kan Islam. Nah, berarti lek wong musyrik mawon angsal mlebet masjid, maka tiang estri sing lagi haid utawa nifas angsal mlebet masjid. Sepindah malih iki pendapatnya lemah, tapi saged diikuti di dalam kondisi darurat. Termasuk ustadzah TPA sing mboten enten penggantine. Nek aku gak mlebu arek prei, gak ono sing mulang. Nek tak tekek nang omah gak sedeng omahe utawa omahku adoh kepeksa kudu nang masjid. Nah, niku siji pertemuane mboten tenggene ruang utama tapi tenggene emperan. Nomor loro, njogo aja sampai ngotori masjid. Nomor 3, derek Imam Muzani logikanya nek wong musyrik non muslim niku angsal mlebu masjid, maka tiang wadon sing lagi haid meskipun haid tapi Islam niku lebih boleh masuk masjid. Ngoten nggih. Nanti sing ditandhakan sekali kita memperhatikan subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kalau bisa ini kalau tutup ngapunten njing insyaallah 3 pertemuan nggih atau 4 pertemuan kula nderek izin mboten saged ngaos mergi badhe cuti nggih di paringi lancar sedanten nggih. Terus Senin benjing, Senin malih, 3 Senin insyaallah mungkin sampai siang malahan. Mungkin mangke wekdal siang jadwale napa saderenge magrib napa ya napa kula derene pancen libur nggih monggo libur mboten napa-napa melebeti badhe riyadin nek pancen digantos dimajukan sebelum magrib nggih monggo kula nderek. Ampun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.